Oma Manuan Surabaya surate wis SHM mobil iso mlebu. Loh, sepino tonggo ya. Loh, dalane wis lumayan gede rek ya. Mobil iso mlebu soalnya ono karpote ready 2 unit. Harga 500 jutaan surate wis SHM ya. Sapa wingi sing ndelok lokasi Surabaya surate wis SHM ndang digas. Iki lokasi strategis cedek terminal Manuan cidak karo pom bensin Manuan, tepatnya ndek Manuan Bakti. Ya apa jerone langsung ae wis free pager toko aku ya rek yo. Tuh, apik pager yo. Ome estetik kekinian modern wis pokoke oma apik-apik yo ngene iki rek yo. Wis ono carport lumayan gede yo, mobil-mobil cilik emot nek mobil gede gak emot. Ono tamane lho, wis tak free weight dadi awakmu wis gak usah ngicir-ngicir maneh yo. Fasa depane mbuwis yo, ono lampu hias yo, warna-warni Magic Ibiniu. Terus ono iki lampu LED nuk mburine yo. Dadi semakin bengi semakin menyala, batu alam yo boys, nuk ndukur yo podo lho, apik rek yo. Nuk kene ono teras mini, nuk kene kena gawe dikei kursi situk. Kusene nggih full almini, langsung masuk aja yo. Soalnya jange udan rek gopo. Lah lawang iki perpaduan kocok ambek kayu jati. Jadi boys omae rek yo. Lah, selamat datang di rumah mewah rek yo. Lho, apik ruang tamu nih. Full wall molding, apik ngene iki. Dadi wong mlebu rene langsung njaluk foto-foto nduk kene iki. Soalnya apa estetik yo. Face apa jenenge instagramable. Lah, sepila plafonnya cak. Loh, plafonnya mengulip diukur wis drop ceiling yo, lampu kristal ono, jendela gede yo ono nduk kono. Langsung rene cak yo. Langsung nang kamar pertama. Kamar ono loro yo. Nah, iki kamar pertamane lumayan gede, ono jendelane tapi jelali ditukokno gorden yo, nek ganti gorden sarunge bojomu suwen. Lanjut nang tengah kene. Tengah kene iki ono tempat mini bar yo, kena gawe mangan-mangan ambek keluarga. Terus untuk kene ono dapure, nge-L wis ono wastafel. Kur pasti kemebul nek masak tenang ae. Oh, estetik wis enggak kalah karo ruang tamu. Ono lampu hias ono apa? Exhaust sisan rek yo. Kamar kedua lanjut ya. Loh, kamar kedua yang boys yo lumayan gede, hampir padha lah kamar pertama karo kamar kedua. Dukur yo wis ono colokan gawe AC. Dadi tenang ae nek sampeyan masang AC wis ono aksese. Lanjut nang kamar mandi sing super gede kayak kena gaya atus wong 30 full keramik yo. Wis ono showere, kloset wis gawe kloset duduk yo. Dadi kena gaya atus wong 30. Omah iki lokasine nang Manuan Bakti yo, Surabaya Barat, surate wis SHM. Hargane 525 di ukuran 4x12. Ndang digas sat-set soalnya apa? Wedine kok kedisian wong. Info toko Pakuan Mall, toko PTC. Lah iku cuma 15 menit tok. Wis ngono info toko aku nek pengen takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Enggak sesungkan, enggak izin tak tunggu serangan kabeh. Urip sama-sama kurang siji sargo. Bye bye.